kowe gandeng. Kowe golek sapa? Sakmene iki sing tak wedeni mung sitok. Sing mbok wedeni siji tok sapa? Sapa ta? Mas Aris. Lah ngopo? Tanggal selikur aku. Aja ditake sik lho Mas. Urung mlumpuk. Ah. Susah aku tenan. Nanti arep mangan roti wis ra sida lho aku. Lah ketok mak teleram ngono aku mak teratap. Mas Aris ki piyayine iki santun. Umpama urung duwe disemayani ya entuk, ora keras-kerasan kaya ngono. Ya aku ki ning ya pekewo. Mung mergone piyayine iki le sabar kuwi lho. Lah, mosok aku sing wingi 3 sasi ya urung bayar ya mending ae ya ora ditagih. Elok tenan. Kula ora jana kok ngantek 3 sasi kuwi niat nyaur apa ora? Mbok wong iki ya duwe tiket baik piye carane apa SMS sorry ya Mas sasi iki engko tak kei apa kepiye ngono kok. Ya mung tak SMS tok. Piye? Mas mlumpuk sok April ya aku ngono witikne ya ngenteni tanggapan kok ya. Mongko April iki sepi iki cah. Sedil kene. Ya, mbokne ngaturke tembang utawa lagu-lagu mbokne. Lagu-lagu. Nggih sembah nuwun kangge Mas Aris ya keluarga mugi panjang umur sugih rezeki. Amin. Ya. Muga-muga jonah gesik ya Mas. Aku gembrobyos tenan muga-muga jenenge piye muga-muga lali ya Mas ngono kok ya. Aku tenan gembrobyos tenan aku ngerti mak kledang ngono mak teratap. Ngaturke apa Mbak? Aku manut karo panjenengan. Coba dites iso nyanyi apa ora? Kok tiwas diceluk rene adoh-adoh ora iso nyanyi. Gawe garasi reng nggo wadah apa? Gawe garasi tinggo ada mobil. Oh ya mobil masak bandosa kaya. Kowe kok ya. Mobil gede reng mobile sapa? Mobil gede, mobile Mas Aris. Wah, anggere gede ngene Mas Aris ngono wae. Iya ya kudu ngono. Golek selamat awak iki. Saiki ya. Iya ya. Oh nek kleru Ora, mbak anggere gede ngene Mas Aris lara kleru. iya ya. Tuku kurungan reng nggo wadah apa? Tuku kurungan go ada manuk. Nah, nek kurungan enggak ada manuk. Manuk gede reng manuk sapa? Kowe digecek kowe engko tenan nek nggone Mas Aris. Aman no sik, Mas. Man. Manuk gede. Manuke Mas Aris. Maksudnya ki Mas Aris ki neng dalem ki kagungan manuk kutut sing gedhe ki anggunge. Heeh, sik ning mburi omah kae. Kowe makake aku. Kowe kene genti. Sing tekon aku. Tuku dompet nden dinggo ada apa? Tuku dompet kanggo wadah gelang. Gelang gedhe nden gelange sapa? Gelang gede. Gelange nyonyae Mas Aris. Bu Aris. Bu Aris. Sangger gedhe ngene Bu Aris lho ya. Iya. Pangger ora Bu Aris tak kekrek genti. Alah wong kok ya padha gedene manuk ya gedhe kok ya. Tuku kayu reng nggo gawe apa? Tuku kayu nden dinggo gawe omah. Omah gede reng omahe sapa? Omah gede, omahe Mas Aris. Kok anggere gedhe ngene Mas Aris ya. Penting aku iso jawab ngono wae. Nggone. Angger sing gedhe Mas Aris wong sing nanggap kono kok. Iya ya, aku yang glering. Mas ki kok rasa dibayar Mas, engko setoran sasi sesuk. Kurang nyuk. Ana wong yo kurangane yo engko goleke sik. Ya, sing gedhe ngene Mas Aris. Tuku gelas nden go ada apa? Tuku gelas kanggo wadah susu. Mutiara kowe, mutiara. Susu gedhe nden susune sapa? Munyo susune Bu Aris kekrek ndasmu kowe. Nang. Munyo. Susu gedhe nden susune sapa? Susu gede. Susune WU. Ya, tuku kerdus nden dinggo wadah apa? Tuku kerdus kanggo wadah TV. TV gedhe nden tipine sapa? TV gede. TV-ne Mbak Aris. Ya. Aku pinter ta ya mung
Ah, timbang aku kekrek. Ning ya pancen kok gedhe tenan. Ning matur nuwun lho Mas Aris kanca-kanca. Iki wis gelem kotangan aku wis matur nuwun lho. Telung sasi kepungkur iki ora gelem kotangan, Gusti Allah. Angger aku muso marana esuk, ketoke wengi bar tanggapan wong rambuke jek mowok-mowok ngono kuwi. Kayak ora kotangan nganggo daster lungguh ning ngarepan kesorot srengenge sekoetan ki pating selawir kae. Apane? Wong Yo mbok yo dastere kuwi lho. Lah ndelok tanggane ki nek cah cilik mlayu ning dalan to. Ganden ki nutup ditututi karo ganden mlayu, baru ora kanggo kotang iki suarane. Oplok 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 oplok. Aku mung mbaten ki nek nyamplok rayo pra biru kabeh iki aku. Kowe ki wis tau mangan oseng-oseng tungkak apa? Wong karo bolo dhewe dhek suwiyah-wiyah arep oplok-oplok arep eplek-eplek wong wek-wekku dhewe. Ala mboke jeboh kae apa ya mening lho. Mboke jeboh kae serba gedhe lho. Ning aja mbok jak dolane nggonku. Lah apa? Dadak ganti dempel aku engko. Wong bojo kok gegere ambane ra umum. Malah kaya singketan sentong. Ayo ben nek bojo lemu kaya ngono usia mudan lumayan kena nggo kletik-kletik rek. Kletik-kletik apa? Santai wae, timbangane bagus-bagus dandan ganteng ya to nganggo minyak wangi, adus resik ning kene mung ngolori kabel ngene piye masa depanmu piye ngene iki? Ning lak ya malah kuwi iki laris, wong kuwi ora tau leren lho. Sampeyan ning ya alhamdulillah. Sampeyan ki nyambut gawe ning ya adoh-adoh aku ki melu jenengan ngantek ya kesel lho. Lah iya. Lah nyambut adoh jarake ngono lho. Dadi niki terus meneh sasi ngarep. Ora tau payu. Pira kowe nyanyi apa, Mbok? Sakarepku to. Iya lah Gusti Allah, iki tanggal pira to? Angger adres-adrese kok galake ra mekakat ngene iki. Karek kurang 3 dina engkas jare. Ora iki kok enek event saka Tirta Finance. Enek event sama Mas Aris. Engko 1 bulan ke depan arep nggo promo. Lah tenane. Dinggo promo. Berarti ki engko kostume ya jarian ngene apa saya? Jarian. Jarian. Katokan to? Heeh, ning kok dipajang ning ngajeng daleme Mas Aris. Gelem aku. Pingkuan nggo inceng-incengan pelinteng-pelintengan anake ngono. Jediet ngono. Sesasi kowe engko. Pomo kowe sing disiki seminggu ngono piye? Wong teke. Coba kanca-kanca nyuwun larasipun slendro. Songo. Slendro meneh. Nek songo meneh kok nek rantek piye? Larase kuwi kok. Aku ki anggere bar nyawang protokole lempiaire mesem baguse ra umum. Mbok terus nyawang kowe tek mungkuk-mungkuk koreng aku ki. Jan mbok ya rada dimening apa piye ngono. Wong nyambut gawe lho rai dadak dioneng-oneng kaya ngene ora. Lah iki nutupi wirang kok asline iki aku ya elek ya ben wong nyat rezekine ning nggon elek iki kok. 2015 lho teko nang Mas Aris rabi ganteng ya dipangan apane. Elek ra apa-apa penting cetha pendapatane. Nggih Pak nggih. Lho sing elek-elek do ngakoni kok ngopo. Ya kena wong ya kaya ngono bapak ibu. Lah kowe kuwi gek kaya ngono gek anakmu ki ya Allah den mbok disuntikke kono. Mas Gareng. Dalem. Kengen apa kok putrane Pak Nardi kok bagus? Sebabe kok bagus lah ketu. Jamane gawe niku tenanan. Jamane gawe nalikane gawe niku tenanan Pak Nardi kalih buke niku. Lah mbiyen mbuke gandhen iki gawe kalih bojone mung nggih tamba pegel kok niki kok. Karo kene ya katutan siji aku. Karo protokol iki. Oh sing mlakune ndayek ngene kae to. Gek sing ndase mung sak tokolan kae. Nek sing ngono kuwi ora karo kene. Karo sapa? Karo wong kene iki cah ya teko. Endi ta? Halah engko ndak isin. Ora lah kowe iki Dik senenge Dik meteng karo wong akeh to. Lah kowe ora mudeng. Aku ndek wingi sore lho. Wingi sore piye? Lagi mangkat nyambut ge ning Boyolali. Ning Boyolali. Alhamdulillah reng aku diperkosa wong papat. Nyuk. Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Piye wong padake aku rondo 15 tahun yo wis kabeh Dik pad. Rondo kok nganggo KB ki arep nggo apa? Jagane nenek sing ingin. Pak. Gusti Allah. Kowe ngerti ora? Piye? Anakku 6. Anakmu 6. Pak Songo. Pak Sok Gusti Allah Pak. Ya muga-muga diakono pangeranmu ya Den.
Ora lah terus nek anak 6 ki terus mbok jenengke sapa? Lah saking pak iki beda kabeh to wong ki anak 6 barep kabeh. Tak jenengke padha engko ndak dikira pilih sih. Umpama kowe nyeluk anakmu sing barep. Ya tak jenengke Pii. Nek nomor 1 ya Jipii. nek nyeluk nomor 2 Ropii. nek sing nomor 3 Lupii. nyeluk sing nomor 4 Papii. nyeluk sing nomor 5 Mopii. nomor 6 sing nomor 6 kuwi ya karo rene nomor 3 Lupii Lupii. nomor 4 Patpii nomor 5 Mopii nomor 6 nomor 6 sik tak tekok pake sik nyeluke piye Mas sing nomor 6 karo kene kok kae diceluk piye kae Mas Mase anak kok 6 lah nek bojoku ki anake 6 ning lak bojone mau ngaku tok oh ngono kuwi alah mangsane sing keri ki bojomu meteng apa karo kowe rumasamu tek gleli ora to Mbak cucukan alah aku ki mudeng mbok jeboh to ora jalari pegatan wong lho meteng kok alah kondo karo kowe ngono mbok kompo ning ngarepku bojomu ki lho meteng ora karo kowe kowe ngerti to ngerti metenge bojoku karo sapa dhewe lah nek meteng karo kowe dandale enteng-entengan ngono reng lho bojoku ki ya meteng ning aku ya meteng lah kok iso nek bojoku ki isine jabang bayi lah aku anakan gajah kok iso lho telalene metu gilani benakne sik nyiseh nyiseh benakne sik gila anak 6 ki nek aku kan tetep bapake aku karena salah program KB jadi wanti-wanti untuk ibu-ibu nggih yang masa subur nek KB prayogi spiral mawon napa suntik ampun KB pil bojo kula niku anake 6 mergo gagal KB pil kok iso lah ya wong pilih lagi tekan gulu katok wis mara tekan dengkul kok sing apik ki ya spiral kuwi kok lah kok iki aku ndek mbeni ya sing iki lho lah kok ngakoni aku mbeni ya jare santai Bu aku ya brabru lho Gusti ingkang maha luwih pinarengna paminta kawula tukang foto iki ra ono dikapakke to manten iki golek pandangan sing sae oh menyang temanten sakarone Mas apa iki Mas Ringga Ardianto kali Mbak Nurul Maisyarah apik jenenge ya mugi mangke rahayu genya samya apala krami ing madyaning bebrayan walah reng aku ki ya malah ya sorry lho bro saking suwe ya ora petuk nah kowe mau ditekokke lho Nden karo ibu anu Bu Ani ki sing kagungan kersa mbok gandhen iku napa kanca kula SD to Mas ngono mau coba genahke sik jebule Mas Nardi to lah tiwas aku teko kene iki ngarani bae kanca SD reng lah iya Mas Nardi karo ki mau ya semonto sorry lho bro lah iya to lah kok malah wis mantu mau pirang tahun ora kepanggih ya senek 30 tahun lho kanca SD lah anakku malah teng benyinyih ra karo-karuan lah kok malah anake bagus e ra umum iki ndek kanca SD heeh lah terus lah kono terus ke SMP terus SMA lah kowe meteng itu yo gak neruske makane lali aku lah anake bagus men kok Mas sing wedok yayu ku ya ndang meteng kuwi sok ben mugi mangke rahayu ngenya samya apala krami rodok mlorot sithik pira mene gara-gara kathok mlotrok ing madyaning bebrayan ing jagat madyagung
sembatan kang sinedya guyub rukun atut runtut kanthi asih mugi kalis rubeda amin Allahumma amin panjang yuswa awet momong putra wayah sugih rejeki lan barokah amin mugi nggal pinaringan momongan putra lan putri ingkang soleh solehah selamat donyane selamat akhirate amin langgame mbok uripe dhewe keter ngene ndongake lendari lah nek aku lak cetha lha kowe kuwi apa rondo 15 tahun ya ben to ning ya hebat lho atase iki wis sepuh usia sudah hampir 50 tahun ning iki jek awet nom jamune apa jamune ya cah nom-nom ngono kuwi padake nah terus nek sing tuwa-tuwa sing tuwa-tuwa nggo tambah pegel sorry lho Pak pegel napa encok monggo Pak tombone enten Pak niki lho Pak aja ngono mboten ngersake nggih Pak ngono iki apek kok Pak kula dhewe nggih emoh kok apek wis tak kek odorono deodoran odorono langgame apa Mbak eling marang janjimu eling marang anu kacukku kuwi saiki kacu kok kacuk iki kacu oh kacu kuning lah wong ya tulisane kodanan kaya ndletek kae wong kacu kok kacuk kaya anakku wae jenenge kacuk apa iya tak jenenge Waloya oh iya lah karo mbae dikarani kacuk lah mburi omah ki Bu Prapti duwe anak Linda diarani menuk kuwi iki tabrakan kabarke sapa sing tabrakan kae lho kacuke gareng nabrak menuke Prapti ngono wong edan kacuk kuning dadi Ora apa-apa ki ya sing cetha ngono ora apa-apa kok uyak-uyuk. Kendangan kaya upil ngono ta. Anakku karo ngarit iso njogeti monggo. Oh berarti ki mau kurang sesek.
Aja mempeng-mempeng Reng. Awakku rada ora patek penak. Sesuke didobel piye? Lambemu padake tak kapake wae. Aku njogeti kendangan kaya upil kuwi kok. Yo. Ayo. Rita kono iki. Alah. Ora apa-apa. Ora apa-apa kok ambekane menggeh-menggeh kaya ngono. Ambekane kok ngirung ya ora kok nggon tutuk kene. Ya variasi no. Aja monoton ambekan kok metu irung terus. Ya kalau mongso metu lambe. Lakune kuwi nek kaya wong wis ora tau dienggo. Aku ora apa-apa kok. Ini ngambekanmu ki lho tenan kaya wong wis ra kolu banyu lho, Reng. Variasi no. Edan kok. Variasi. Gur kendangan kaya ngene upil. Berarti Pak niki kendangane pun ngaplak dereng, Pak. Dereng nggih. Dikaplake mulih cocok, Pak. kirang sesek, Pak. Sik, mandek. Dikaplake mulih Bu kendangane, nggih. Oh nggih. Mas, langgame diteruske kendange dikaplake. Dikaplake, nggih. Krungu ora? Krungu to? Nyat kudu banter kok nek ngomongan karo wong arep ora enek iki kok. Dan iki yang ngenyek. Aki nang baliyo. Cor-corane atos men ngono. Wong padune wis ngoplok wae lho. Kok kemakimu. Monggo Kang.